Pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk dengan dalang Ki Gading Pawukir Seno Seputro, putra almarhum Ki Seno Nugroho, dalam rangka ngerti Dusun Kempunagung, Tridadi Sleman, Yogyakarta, dengan mengambil akun Semar Bangun Kayangan bagian ke-7. Selamat mengikuti acara ini sampai selesai hanya di channel Keli SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Silakan like, komen, dan subscribe serta share kepada teman, sahabat, famili dekat, rekan bisnis, dan handetolan dimanapun berada di seluruh Indonesia. Salam budaya, lestari budaya. Timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki. Umpamanipun contonipun nalika laman Arjuna Wiwaha jaman semanten yang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga, cipta ati ning kuwi wening. Nek pancen wening atine mlebu Guwa Pamintaraga minta nyuwun raga pun mestani awak. Nyuwun marang ngersane Pangeran Prih karsa ing reh keslametane. Menika sepisan lajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng ngubal kamurkanipun. Contonipun nalika ngubali Prabu Dasamuka. Menika saged timbulaken punang gara-gara ugi kaping 3. Gara-gara boten dipun sebabaken kang saking titah ingkang gentur tawane, gara-gara boten dipun timbulaken saking titah ingkang murka. Nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa. Dewanipun ingkang kleru tumindakipun la duka menika. Apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru? Lajengipun saking wawasanipun Kakang Narada, gara-gara tigang perkawis menika kula lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang? Angka 3.
yen mekaten gara-gara saking pekartinipun dewa langit lajeng dewa sinten Paduka Adi Guru piyambak Paduka Adi Guru piyambak lho Kakang Narada kok saged mesani dhateng ulun langit Rana Adi Guru menika jatosipun seri kalian Kakang Semar lah duwa Adi Guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa bahwa kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan mboten damel perkawis kalian Adi Guru nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara nggih napa mboten Adi Guru nggih Kakang malah sisan damel kula dadati krana selagiripun Semar menika tasih gesang tiyang menika sami glewar anjenipun sami nyembah dhateng ulun lho ingkangipun kersangan Adi Guru menika kados pundi kalajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami glewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru wonten boten wonten sanesipun lho lah mangke riyen sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang ngetut jagat raya saisine inggih menika Gusti ingkang Maha Agung lah kok dadi Adi Guru malah ngoten inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapting akhir mila selagine Semar niku tasih urip nggih Semar niku sing giring manungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi terus dadi kandhani wong sugih kudu padha andu rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso lan mekaten menika yektine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran prakan kok lha nggih pun leres Kakang Semar niku Dik yen marang Bajati namung dumateng dhateng kang murwedat Gusti ingkang Maha Rasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah oh lah ya lodo apa wah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika lha Adi Guru pangandikanipun lan tegasipun Adi Guru menika mangke tentu badhe dawa buntute kirang bejo sisip semmiripun Paduka Adi Guru malah badhe sinuraing jagat karena Paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling Paduka menika ratu-ratuning dewa dados tumindak saputangan dika saklimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika nanging ulun menika gadah panguwasa lah iki saya ora cocok iki ora sarujuk leres nggih leres Adi Guru gadahi panguwasa menika leres nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani nanging kangge ngayomi termalih yen menawi niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu sinten sing ajeng tumbas wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak gadhap ora melu-melu ora melu garap dados yen Adi Guru mangke nampi wolak manggo dhewe Adi Guru kadya trisang tapiramu pirangkul kirempit kempit besaretaning bahono kathah-kathah pangandikanipun Kakang Narada menika malah minong kalian ulun ya Bathara Guru wasipun yen Kakang Narada mboten nayogani kenging medhak ing Marcapada medhak Marcapada ados pundi Kakang Narada ulun copot kalanggan dewa larak tenan to wis iki mesti kena pengaruh lah yen tekan wong wedok siji ae kok mesti gampang kena godhog nggih pun ora dadi dewa ya ora masalah ning manti tene mawon ala niku mboten badhe tuwa ing becik
dol penggalipun ya wis ben wae. Kayangan Suralaya ora kanggo Kakang Narada boya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semana ulun dawuh marang Janangita supaya Giri Godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayane Kakang Semar kepiye. Kula nalika semanten kula sampun dawuh kaliyan Perjineman Jaramaya supados mengko dados nata mantura Prabu Kuladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya kadung duka pukulun. Kita iku amung ulun dawuh kaya mangkono wae. Nyatane boya bisa ngrampungi gawe. Nggih, mapunten nuwun. Nyatanipun para Pandhawa boten saged dipun pengaruhi. Cadung duka kula kedah kadhawan pripun nderek pukulan nyuwun lintu menapa. Ya wis. Boya dadi ngopo kabeh iki aja ulun dadaki. Nanging sopan duka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalau ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mangkono. Bathara Indra wonten dawuh ulun. Dawuh para Durandara ngawekani ento Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi nggih ngesake dawuh ulun. Nyuwun pamit surti ati-ati. Durga wonten dawuh sawetara wektu boya ketemu sejatine ulun kapang marang kita lara ngaten lajeng kebabeh apa to bak dadi salting aku nek ngono kuwi lajeng keparingipun kados pundi bakune sawetara kita ngancani marang ulun inggih siap monggo kula dherekaken ulun monggo. Sumber ketarwatara bumi kuncing waludo kuntur ketuk nestung ora jagat maneh raja jamu adhaipun Kakang Kyai Prabu Jayasudirga nggih Kakang Prabu Jayasudirga wonten dawuh kados pundi Kyai mulane sih dikanthi bakal marep karang kadang kala merga nalika sampun Kakang Atu Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan Siadi bakal langgeng ganjahe dawana ambane negara ing kulung kedah kencana nanging seranane negara kudu dianani tumbal watan lajeng tumbale menapa kok Prabu tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap ya kuwi Semar Badrana sing jare uga dadi pamong para kang suci pamong Trahwita Radya Kyai kula wonten dawuh iki wis meh ngajik laladan karang kadempel kasalananing rasaku kepengin boyong Semar yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi karang kadempel didadake karang abang nggih biar mekaten monggo kula dherekaken ayo dikelak lakune nggih monggo kula dherekaken Kakang
wedak titi sonyo raja rapi umrang kandaning pos Ito Karanggian Pujani Madu pronto Ranung sungsarining kembang Sirapin sangarku kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang carita Pamasangan pertama ingkang jebul saking Prawetan Nadyan kalangan Megarasa gunung-gunung panandine bisa mertani jagat raya. Dewi tata sing kamantian diwasane nang wau kawusuhan wis ngancik gara-gara. Sukramangkara tumamenda tete kalpa sumawar Cito Kanggara Koto Buddha Maesaraswati Mintuno Eka Dwi Tricatur Panca Sacapo Hasto Astana Dasa Suwata perbawaning goro-goro Naik goro-goro ingkang dumating jakaning pakliran sakti amung ngurmati Jilira Parapat Punakawan Kilurah Sumaragaring Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sapada gojekan madyaning ora rangga alon arire
Iya kira-kira bubar setengah 5. Ora ah, wong bubar cepet-cepet. Iya, iki sowan ana Kebon Agung Tridadi Sleman. Heeh, wis jan gayange ora jaman-jaman ket mau sore. Apa jenengane? Acarane Merti Dusun. Heeh, Merti Dusun kok. Heeh. Merti Dusun Semar Bangun Kayangan. Lakone heeh ku ya sok dipun karo bapak kuwi bangun apa-apa ning dalane ora ana. Duwe sing lakon Semar Bangun Kayangan, Semar Bangun Desa, Semar Bangun SPBU barang ngene. Semar Bangun apa jenenge? Bangun pendopo terus Semar Bangun sing ora sukses ku bangun rumah tangga. Ora ono kuwi kok. Ya saiki karo apa jeneng minangane pamundutan sing durung dipinangane ning rembukan mau. Heeh. Isih ana 3 nek ora kleru kok, nek ora ana tambahan saka HP. Isih mau isih ana apa jenengane Kadung Tresno mau isih ana, terus ana Hati-hati karo Sisi Deman. Heeh, wis sip tenan isih ana 3. Ya iya. Karo gek dipinangane mboko sithik kok. Heeh. Saka oh iya, kira-kira ya. Saka Sisi Deman dhisik no. Ha iya. Ning warang nekar sapa kok sing tak milih aku ya ada Sisi Deman kuwi. Wong pira kira-kira to? Amanut karo wong pira? Maksudnya pira Sisi Deman karo wong pira? Ya ora ngono kuwi. Kok terus Sisi Deman karo wong liya. Oh. Mau. Ora ngono kuwi ora apa lho, Truk. Ha iya. Ayo Mbak Agnes. Woi Mbak Agnes aku. Aku ngefan ya. Kamu nek kancaku kae sing ngledet-ledet gayor gong kae wah. Dari muni Mbak Agnes itu senengnya raja-raja. Aku kurang ngerti ya ini. Sok apa jenenge ngabari. Anggere gawe Mbak Agnes gawe story Instagram ngono kae terus Mbak Agnes gawe story Instagram. Ngerti belum kowe? Ayo mbok ben aku ya ngono ta. Kok ya duwe Instagram kok ora gawe story. Idola cari kong ayo ora apa-apa. Dolan anak-anak Mbak Agnes bisa.
barang yo sing dadi seneng kemayu iki lho. Aku ora kemayu. Alah ngomong sapa. Bangun sih teman bebangan sih. Saking sinten? Saking Bapak Sutrisno SPD loh. Dia ini kan isinya kok Mbak Sampai ngomong. Jadi orang kopong. Jangan pun pulang. Sami-sami urung dinae kok matur nuwun. Jangan pun pulang gini. Ngangge tes pulang apa ten napa-napa. Ya nek ora berubah pikiran aku. Ayo Mbak. Bawani, Mbak. Wah, lah ya dibawani ya sing ame lho lagi jam 2:04 kowe kok. Sore jam 2:04 ku sudah turu-turu. Apa kurang masalah. Petro, tanggapanmu tentang wayangan beniki wah gayane ra cewek-cewek kok. Heeh. Di Mbak Tatin barang yo bintang tamune sing kono. Wis entek kontrake. Sange giliran sinden-sinden. Oh. Ingkang mersani kita sehat. Aku tesih kathah. Wah, jan wis mangan top markotok. Heeh. Aku dadi semangat aku nek ngene iki. Surah aku mau tenan ya Bro. Lah ngopo? Mau kula aku tuku brangkon kesilikan. Mau istok kandhake nang limbukan. Ayo balane menah to. Aku wis. Oh, aku pesan madono anu ya. Brangkon ireng polos ukuran 57. Ya, Kuwi. Terus lah kok kuwi wayangane omah iki terus apa jenenge blawone dadi. Oh, ya kene tak jajale no nang omah iki pluk wah jan pinuk ae. Pondasku saya gede kok ya, Truk ya. Apa menawa. Aku terus mau sore aku tangi turu gitu. Entuk adik aku kelangan blangkon ana sing nyolong kok tegel ya ngono kuwi. Terus masake. Mongko blangkon pesenan lho Dik kuwi Dik kok dicolong ya. Kira-kira sapa?